onen kayak ngeten iki niku jatahe 7 tahun suwene saiki jek tahun selawe padahal mulai nih tahun 20 lah mulane kenapa kok kaya dene saiki iki kahanan kaya wong kumalungkung lah mergo wis ucul imane lek saumpamane awake dhewe niki mboten sampe ngeculne imane insyaallah wong kuwi gampang cara istilahé ati pikirane iku tetep tenang menungso iki akeh sing ngaku duwe iman nanging mung dadi uni mung dadi ujar mung dadi pengakuane cara istilah ditakoni sliramu iman marang Gusti Allah apa ora iman hakul yakin sampai ikmal yakin